Audio Jungle. Audio Jungle. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Baik, kita lanjutkan materi yaitu tentang macam-macam najis. Bismillahirrahmanirrahim. Faslon utawi iki ana fasal suwiji. Faslon utawi iki ana fasal suwiji. An-najasatu utawi pira-pira najis. An-najasatu utawi pira-pira najis iku salasun iku telu. An-najasatu utawi pira-pira najis iku salasun iku telu. Mughaladzatun rupane najis mughaladzah. Mughaladzatun rupane najis mughaladzah. Wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah. Wa mutawasitatun lan najis mutawasitah. Ini badal ba dumingkul mubdal minhunya salasun. Salasun ini muannas karena kullu jam'in muannasun. Al mughaladzatu utawi najis mughaladzah. Al mughaladzatu utawi najis mughaladzah iku najasatul kalbi, iku najise asu, iku najasatul kalbi, iku najise asu, wal khinziri lan celeng, wal khinziri lan celeng. Maktuf alaihnya adalah al kalbi bukan najasah. Andaikan nanti maktuf alaihnya najasah, dalam segi makna itu rancau. Wal khinziru. Najasatul kalbi iku najise asu wal khinziri lan celeng. Wa far'i ahadihima lan peranaane salah suwijine kalbun lan khinzir. Wa far'i ahadihima lan peranaane salah suwijine kalbun lan khinzir. Hima ini wakeknya tasniyah muzakkar atau muannas ghaib atau ghaibah. La humma dhamir humma ini hukum asalnya adalah mabni, berhubung jatuh setelah huruf shah yang berharokat kasroh, maka hak dhamir ini diharokati kasroh yang mulanya berharokat dhamma humma menjadi hima. Ini ada 4 dhamir, hu, huma, hum sama hunna, dan salah satunya yaitu huma. Al mughaladzatu utawi najis mughaladzah iku najasatul kalbi iku najis asu wal khinziran caleng wa far'iyati malan peranaane salah suwijine kalbun lan caleng. Wal mukhaffafatu utawi najis mukhaffafah. Wal mukhaffafatu utawi najis mukhaffafah iku baulu sabiyi, iku baulu sabiyi, iku uyoe bocah lanang cilik. Iku baulu sabiyi, iku uyoe bocah lanang cilik. Duna sabiyah wal khunsa. Allazi rupane sabi, allazi rupane sabi. Allazi ini mahalnya jar bukan mahal rafa karena mubtada minhunya asobi bukan baul. Allazi rupane asobi lam yat'am kang durung mangan sapa allazi, lam yat'am kang durung mangan sapa allazi. Ghairal labani ing sak liyane pawan, ghairal labani ing sak liyane pawan.
walam yablug lan durung tumeka sapa sabi, walam yablug lan durung tumeka sapa sabi al haulaini ing 2 taun, walam yablug lan durung tumeka sapa sabi al haulaini ing 2 taun. Wal mutawasitatu utawi najis mutawasitah, wal mutawasitatu utawi najis mutawasitah iku sairun najasati, iku sekerine pira-pira najis, iku sairun najasati, iku sekerine pira-pira najis. Wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah, wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah iku tadhuru iku bisa suci apa mukhafafah, iku tadhuru iku bisa suci apa mukhafafah, bisa suci birasil ma'i kelawan nyipratake banyu, birasil ma'i kelawan nyipratake banyu, nyipratake alaiha ing atase najasah, alaiha ing atase najasah ma'al ghalabati ing dalem sertane nglindih utawa ma'il ghalabati ing dalem sertane nglindih. Wal mukhafafatu utawi najis mukhafafah iku tadhuru iku bisa suci apa mukhafafah, bisa suci birasil ma'i kelawan nyipratake banyu, nyipratake ala ing atase najasah ma'al ghalabati ing dalem sertane nglindih. La tadhuru ini jelas memakai tak karena fi'ilnya muannas. Kemudian domer ha yang terdapat pada redaksi alaiha ini kembalinya kepada najasah. Yang mana najasah itu memang muannas. Wa izalati ainiha, wa izalati ainiha lan ilange kahanane najasah, wa izalati ainiha lan ilange kahanane najasah, wa izalati ainiha lan ngilangake kahanane najasah. Wal mutawasitatu, wal mutawasitatu utawi najis mutawasitah, wal mutawasitatu utawi najis mutawasitah iku tanqasimu iku dadi kabagi apa mutawasitah, iku tanqasimu iku dadi kabagi apa mutawasitah, dadi kabagi ala qismaini ing atase rong duduman, ala qismaini ing atase rong duduman. Ingko sama yang qasimu huruf mudhari'nya diubah menjadi tak karena muannasnya, karena fa'ilnya dalam muannas. Ala qismain yang atas serang duduman rupane aniyatin, rupane ainiyatin, rupane najis kang bangsa ain, ainiyatin rupane najis kang bangsa ain. Lah ini ainiyatin karena mubtal minhunya itu i'rabnya jar. Antara mubtal minhu dan badal harus sesuai mengenai i'rab. Mengenai ma'rifat dan kenakirohannya itu tidak disyaratkan. Ainiyatin rupane najis kang bangsa ain wa hukmiyatin lan najis kang bangsa hukum. Al ainiyatu utawi najis kang bangsa ain, al ainiyatu utawi najis kang bangsa ain, alati iku najasah, alati iku najasah laha kang iku tetep kedue alati, laha kang iku tetep kedue alati ainun utawi kahanan. Laha ini selah dari alati kemudian mempunyai aid yang sesuai dengan alati yaitu mufrad muannas ghaibah. Laha kang iku tetep kedue alati dan ini pendahuluan khobar hukumnya wajib karena mubtada'nya berupa isim nakirah sedangkan khobarnya berupa syibih jumlah yaitu berbentuk jar majrur. Lah kang iku tetep kedue alati ainun utawi kahanan, warihun lan ambu, warihun lan ambu wa ta'mun lan rasa. Al ainiyatu utawi najis ainiyah utawa najis kang bangsa ain, alati iku najasah, laha kang iku tetep kedue alati ainun utawi kahanan, warihun lan ambu atau mulan rasa. Fala buddha mangko ora kena ora min izalati launiha saking ngilangake warnane najasah ainiyah.
Fala buddha mongko ora kena ora min izalati ainiha, min izalati launiha, saking ngilangake wernane ainiyah, warihiha lan ambune ainiyah, warihiha lan ambune ainiyah. Lah ini mataf alaihnya juga ke launiha, bukan izalah, bukan. Kalau izalah nanti rancau min rihiha kalau ditampakkan. Sebenarnya bukan meriha tapi min izalati rihiha. Mata falenya ke launi. Warihalan ambune ainiyah, watok mihalan rasane ainiyah. Watok mihalan rasane ainiyah. Wal hukmiyatu utawi najis kang bangsa hukum, wal hukmiyatu utawi najis kang bangsa hukum, alati iku najasah, alati iku najasah, la launa kang ora ana werna iku maujud, la launa kang ora ana werna iku maujud, wala rihalan ora ana ambu iku maujud, wala malan ora ana rasa iku maujud, wal hukmiyatu utawi najis kang bangsa hukum iku alati iku najasah, la launa kang ora ana werna iku maujud, wala rihalan ora ana ambu iku maujud, wala malan ora ana rasa iku maujud. Yakfi mangka nyukupi, yakfi mangka nyukupi ka ing sira apa jaryul ma'i, apa miline banyu, apa jaryul ma'i, apa miline banyu, mili alaiha ing atase najasah. Yakfi mangka nyukupi ka ing sira apa jaryul ma'i, apa miline banyu alaiha ing atase najasah. Nah ini domir ka tetap mabni, tetap ka. Kalau memang ini yang dikehendaki adalah mukhatab yang muzakkar. Boleh ki kalau memang mukhatab muannas. Lah, tapi mengenai muzakkar muannas itu tetap mabni. Kalau muzakkar berarti ka, tetap ka. Walaupun itu jatuh setelah ya yang berharokat sukun, tetap ka karena mabni selain domir. Nah, kemudian yakfi ini menjadi jawabnya syarat yang terbuang. Ini jarang sekali. Biasanya kebanyakan itu adalah yang terbuang adalah jawabnya, bukan syaratnya. Untuk yakfi kajaryul ma'i alaiha, yang terbuang itu adalah syaratnya. Kalau ditambahkan bagaimana? Ingkanat hukmiyatan yakfika jaryul ma'i alaiha. Ingkanat selamun ana apa najasah, ana iku hukmiyatan iku bangsa hukum, yakfi mangka nyukupi ka ing sira apa jaryul ma'i, apa miline banyu alaiha, milih ing atase najasah. Nah itu kalau ditampakkan. Lah berhubung syaratnya ini sudah maklum, maka tidak perlu memasang syarat, cukup jawab yakfi ka jaryul ma'i alaiha wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.